ora. Heeh. Gending blas ora. Pawitane saru nang kene. Kowe padha aku, Gong. Pahitaku mung jejaluk. Iki mau wis ngemis wae. Lah nek Mas niki Mas Gareng. Non, pahitane apa? Oh, nek kula niku jelas. Ijazah. Ijazah. Entuk apa? ijazah. Wis. Ijazah. Aku spesialis sabet jane. Sabet. Ngene iki ora cocok. Iki padha cocoke aku kowe Mas Bayu. Heeh. Kowe dadi tumbal kowe. Ayo nduk ayo. Nah, kuwi. Luwes turemrek hati. Wah, bengi iki ana 30 dalang. 30 dalang. Saka lelagan Ngayuja kene karo tlatah Surakarta. Ning srekku mau Mas Tengleng ora nyeluk aku. Lah ngopo? Ora ngerti. Ora terkenal kowe. Aku mung semacam dalang kok dadi ya. Nang tlatah Solo Semacam dalang iki dalang apa ya? Nggih, ngoten niku semacam niku menyerupai. Contone? Nggih, contone mawon nggih. Ngeten iki. Lho omah basa karo aku kowe. Omah basa karo aku kowe. Lah iya contone ngaten kan. Nek aja kulinane basa masalahe. Oh, alusan. Alusan. Garenge alusan. Ngerti apa? Udanegara. Apa kuwi Udanegara? Ora usah diurus wis ngono pokoke. Ana terus Titi Wangsine. Ya terus. Gregele ngono kuwi. Aku nek gregel diseneni terus. Wah, aku iki kaya ngono. Oh iya direwangi. Wah, toh pati tenan. Wis. Jan wis. Kok ngono iki Mas Bayu, Mas Yoyok barang kok ya ora ngejak. Ayu ya. Saya tenang itu tak omong. 300 ngetane mangkat lho. Mangkat. Oh iya. Sak yuta kene. Sak metenge. Ora. Harung dadi nambahi. Piye sak yuta? Ora wani aku. Sak meteng. Ora mentolo. Lah iya. Ora mentolo arep dibiyak ora mentolo ora. Kuwi angel Mas, angel dong. Anggere dijahe wis semoyo terus. Apa to? Iki ngopo ya Pak iki? Ya ora lho dijak ajar gregel ngono. Ino wengi mung prasaja. Yo, bojomu nek turu tok ora-urake apa ora? Nen, dinapa? Diurak-urake, ditembang-tembange apa ora? Nggih mboten. Ora. Mboten mus tuwek kok ngono tembang-tembange. Kowe karang durung tau nglakoni umur 45. Wis tuwa, kowe enom. Lah iya jenenge wong tuwa kok turu dadak ditembang-tembange barang. Ya, apa-apa. Lho jenenge tresno sing suci ki ngono kuwi. Arep tekan tuwek tekan kaken ninen tetep tresno. Tekan esuk dilang dipukut jagate tetep tresno kuwi jeneng tresno sing laran batin. Nek tresno karo kae iki lahir batin apa ora ya? Lah ya lahir batin. Dene kok sadake kok kita iki ewa ngono lho. Kok ewa piye ta ora ya? Tak eman-eman tak mimi tak domo-domo kok. Pateni wae. Lih, ya aja. Aja isih golem. Ayo Mbak Iki lanjut. Ayo, Sa. Buntang mante Nek jarene Pak Kezwan ki Petruk aja jenenge. Oh, Mas Petro, Mas Petro. Mas Petruk. Nek jare Mas Petro ki jarene aku karo Pak Kezwan ki kaya Pak Cahyo karo Bu Kesi jare.